Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak Majelis Taklim Al-Huda RW Gangsal ingkang kula hormati, puji syukur alhamdulillah semoga tansah kula dherekaken ngunjakaken raos muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah. Bilih dumugi dalu menika kula panjenengan sami saged nindakaken kegiatan rutin Yasin tahlil rutin saben wulanipun. Bertepatan dalu menika manggen wonten dalemipun Mas Rojum wonten Geneng Desa Dukuh kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Sholawat salam kita tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak ingkang kula hormati, boten kraos yuswa umur kula panjenengan sami menika samsaya selot tambah umure, samsaya suda jatah uripe. Niku kedah kula panjenengan mangertosi. Usia hitung-hitungan matematika menika bisa tambah umure. Nyatane saben taun menika umure angka cara diitung angka niku tambah. Kula taun niki 2000 selangkung niku benjang Agustus niku 45 tahun. Tambah tahun. Tambah siji. Tapi nak cara jatah urip niku justru malah dikurangi. Ora samcara samsaya adoh patine, malah samsaya cerak patine. Niku pramila Imam Ali radhiyallahu anhu ngendikaaken, setiap nafas seseorang adalah sebuah langkah menuju ajalnya. Dados kula panjenengan nalika didalke saking guwa garbanipun sang ibu, medal mak procot jedul wonten ngalam donya, lajeng kula panjenengan saged ambegan, ngunjal ambegan. Hawa sing mlebu ijik gelem metu, hawa sing metu ijik gelem bali mlebu. Niku ngendikane Imam Ali, ketika kita lahir ke dunia procot sekaligus kula panjenengan niku menuju langkah-langkah ke kematian kula panjenengan. Cara badan wadak lahir jabang bayi mak procot esok ambegan ana ngalam donya. Tapi cara hitung-hitungan gesang urip menika ketika kula panjenengan ambegan itu adalah sebuah langkah-langkah kecil menuju ajal kula panjenengan sami. Lah pramila kantun kula panjenengan metani mawon, kira-kira wis tekan pira, umur pira, yuswa pira, cara hitung-hitungan matematika, supados kula panjenengan semakin mawas diri, introspeksi diri, ngaca awake dhewe. Iya, sak pantaraku, sak umur aku siji mbaka siji wis do ora ana. Le siji mbaka siji, setunggal mbaka setunggal ana sing wis ngrumiyini. Lah niku kangge pepeling pengimut-imut kula panjenengan sami. Bilih gesang wonten ngalam donya menika janjanipun sangat sebentar sekali, cepet banget. Sing waone biyen ana saiki wis
dadi ora ana. Sing biyen bareng-bareng runtang-runtung saiki siji mbaka siji wis do ilang. Wis do ilang siji. Pisah siji ngoten. Kantun nunggu giliran kula panjenengan sami. Entah sampai kapan, di mana waktunya, dalam waktu apa, dalam kondisi kena apa kita tidak tahu. Kapan ajal menika badhe dipun jemput, badhe menjemput kula panjenengan sami. Pramila kula panjenengan sami sagedipun namung tata-tata. Sagedipun namung persiapan. Persiapanipun napa? Nggih syair sangu mati dudu raja brana dudu Tegal dudu sawah amba sangune mati iman sampurna serta ngamal kang utama. Selawat Badar. Sholatullah salamullah ala Taha sholatullah salamullah ala Yasin awit saking syair menika kita saged pendet nasihatipun sangu mati dudu Mas Picis Raja Brana. Nyatanipun kasunyatan wong nak pun seda mboten enten ingkang sangu mas-masan, sangu kendaraan. Niku sedanten diploroti kepara nak meninggal kok ijik nggawa gelang gedhi, kalau gedhi suweng gedhi kepara malah diploroti sanak keluargane. Sik iki kita ana 10 gram iki tak dudutane nggone simbok siji-siji. Lah niku dudu Mas Picis, dudu Raja Brana, dudu sawah pangkat Tegal Amba. Sanes niku sawah ditinggal, pangkat ditinggal, jabatan ditinggal, harta ditinggal, bojo tinggal. Kepara nak bojone cek ayu malah dadi irik-irikane tangga teparone. Ah niku. Lah niku. Pramila kula panjenengan kedah ngatos-atos ngati-ati. Lah niku. Sangu mati dudu Mas Picis Raja Brana, dudu sawah, dudu Tegal Amba. Niku sangune wong sing tesih urip. Nyatane kula panjenengan nalika gesang niku direwaki sedina mbengkeleng saba sawah, saba Tegal, saba pabrik, saba tempat pekerjaan. Betek-beteke kangge kelompok-kelompok bondo. Sebab ingkang tesih saged nglempakaken niku namung tiyang ingkang tasih urip, tasih gesang. Titikane urip pripun? Angger kula panjenengan tasih saged ngunjal ambegan. Angger sing mlebu iki gelem metu, sing metu ijik gelem bali mlebu. Setiap saat, setiap waktu, baik kita sadari ataupun tidak kita sadari, berarti kula panjenengan tasih sugeng, masih hidup. Mula cara gampangane uripe piye? Angger ambegan. Nek nggen cara hitungan IPA biologi, angger jantung menika tesih saged memompa. Debeb angger jantung paru-paru niki tesih saged ngompa. Niku dinyatakan masih hidup.
cek normal, cek dikatakan hidup. Tapi ketika degup jantung menika sampun mandek, dek. Nak ditonton gen TV eskalator apa kuwi jenenge aku ya lali. Niku kok wis layar monitor wis ora nunjukke angka, wis ora nunjukke detak, gur jleret keluar kaya cacing obah. Niku nendakan denyut jantung kita berhenti. Nak wis berhenti, dokter mengatakan ini dinyatakan sudah meninggal dunia. Cara kasap motone niku nggen layar monitor niku wis mboten nunjukke angka. Niku kula kok nunggoni almarhum bojo kula riyen sik enek angkane cek ayem. Deg deg cek ana angkane. Wah iki berarti cek urip senajana sinaosa koma. Koma niku ora titik. Koma niku dalam kondisi tidak sadar, tidak wajib sholat. Pramila keluarga namung saged mentalkinkan nuntun mawon. Diwaoske Al-Qur'an, dituntun kalimat tauhid, kalimat tahlil. Saknyandakipun dibisike la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngantos malaikat Israel nyabut nyawa kula panjenengan sami. Sampai kapan kita nggak tahu. Lah itu. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pramila kula panjenengan sami monggo kita sareng-sareng sangu kelempak-kelempak sangu kangge akhirat. Nggih menika kula panjenengan kersa nindakaken perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah, kersa nindakaken salat gangsal wekdal saha amal-amal kesaenan. Maka tenan cekas semanten mugi wonten manfaatipun. Sampun 12 menit saking kula kupat duduhe santen menawi lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.